Qala Malik rahimahullah nafa'na bima fa'alna bid'arin Kitabul khawfi wa raja. Ini kitab mertelake wedi khauf. Rasa wedi, rasa takut, raja ilan pengarap-arap pengharapan. Raja uti raja pengarap-arap pengharapan. Wal khawfu lan wedi iku janahani suwiwi loro. Dua sayap bihima kelawan janahaini yatiru mabur sapa al muqarrabuna pira-pira wong kang den cepakake maring Allah. Mabur ila kulli maqamin maring saben-saben maqam panggonan makam mahmudin kang den puji. Wa matiyatani lan jadi kendaraan loro. Bihima kelawan matiyatani yaktau yang menempuh jungkung menempuh sapa wong min turukil akhirati saing pira-pira dalan akhirat menempuh kula aqabatin ing saben-saben aqabah itu jalan rumpil, jalan sulit, jalan pinggir gunung yang rumpil kaudin kang ya kangel yang sulit ditempuh. Balaya kudu mongko ora nuntun ila qurbi rahmani maring cepak Allah kang sifat Rahman. Tidak ada yang dapat menuntun untuk mendekat kepada Allah yang bersifat Rahman apa illa azmatur rajai angin kendaline rojak, kendaline tambang tay kendaline pengarep-arep. Walaya sudulan ora bisa nyegah menghentikan annarin jahimi saking neraka jahim apa illa siyatut tasnifi angin cumeti pemukul kecil cumeti ini tahwif pemukul terus cumeti ini dan medeni. Fala buddha mengko ora kena ora temong wajib idzan nalikane mengkono la yaqudu ila qurbi rahman ila akhirih apa wajib apa mimbayani haqaiqihima mertelake pira-pira hakikate khauf lan raja lan khauf. Orang itu berjalan ibarat sayapnya, kakinya antara khauf dan raja. Pengharapan orang mesti punya pengharapan, tapi harus dibarengi dengan khauf, takut agar tidak terlalu berlebihan. Kadang-kadang banyak hal-hal yang tidak benar itu karena batasan-batasan keduanya yang berlebihan. Dan dengan terlalu Islam itu terlalu ekstrim kanan maupun ekstrim kiri. Bayanu haqiqatir raja
utai mertelake hakikate pengharap-harap. Apa yang dimaksud dengan pengharapan yang sebenarnya hakikat? Qad ulima untuk qad alima terus ngerti sapa arbabul qulubi biro-biro wong kang anduweni ati. Anak dunia sak temene dunya iku mazraatul akhirati dadi gogo kebone akhirat. Ya kan itu benar. Kalau an-nafsu yang dulu ila ghurratiha karena dunia. Wal qalbu yang dulu ila ibratiha. Jadi kalau terhadap dunia itu, kalau nafsu yang kamu adalah artinya, kita kadang tidak tahu hati dengan nafsu itu membedakan, kadang-kadang kita tidak sadar. Maka ketika kok yang dipandang sisi gemerlapnya, sisi keindahan gemerlapnya, oh berarti cara memandang kita pakai nafsu. Kalau kita memandang apa yang kita lihat di dunia ini, kalau kita pandang lewat ibrohnya, apa yang bisa kita petik pelajarannya, oh berarti memandangnya pakai hati. Kadang-kadang kita kan awam tidak tahu, kayak ndelok nganggo hati bangun nafsu memandang kita. Jadi arbabul qulub alima anna dunya iku mazratul akhirah, untuk gone akhirat. Wal qalbu dati iku kal ardi kaya dene bumi tanah. Wal iman te iman iku kal badri kaya dene biji benih fihi dalam qalbu. Wa ta'atu dai berketaatan amal ibadah taat iku jariyatun lumaku majra taqlibil ardi kelawan nggon lumakune bolak-balike tanah, mengolah tanah, wa tadhiri halan nyucikake ardi tanah. Amal taat, amal baik itu ibarat pengolahan tanah itu dan membersihkannya tanah itu. Wa majra habril ardi lan nggon lumakune ngeduk pira-pira kali termasuk taat. Wa siyapatil ma'i lan ngilekake banyu ilaiha maring anhar, diairi. Taat itu adalah pengolahan bumi, mengairi bumi. Lawa qalbu ta'ati al-mustahtiru kang ketungkul terjebak di dunia kelawan dunia. Untuk al-munhamiku juga boleh, al-munhamiku mustahtir, munhamiku yang apa kasengsem ya terlena di dunia kelan dunia. Al-mustahliku kang kerem tenggelam biha kelan dunia iku kal ardi kaya dene bumi. Hati yang terlena kasengsem terjebak dalam dunia. Kal ardi kuwe tanah asab khoti kang asin ainati milhin, tanah sing asin. Alati rupane tanah layanmu kang ora bisa mundak, ora bisa tumbuh. Fiha dalam ardil sabkhah apa al badru wiji, tanah yang asin ditanami pun tidak akan menumbuhkan tanaman.
Wa yaumul qiyamati lan dalam dina kiamat. Wa yaumul qiyamatu ta dina kiamat iku yaumul hasadi dinane panen. Walayah susul ora bakal panen sapa ahadun mung suci. Walayah susul ora bakal panen sapa ahadun suci illa ma angin perkara. Zaro akan nandur sapa ahad. Walayan mulan ora bakal mundak. Walayan ora bakal mundak kozar tanduran. Cocor sawah. Illa mim badril imani kejaba saking benih utawa wiji iman. Illa mim badril iman kejaba saking wiji iman. Wiji kang yaiku iman. Waqallama yang fa'u. Waqallama lan sithik banget. Waqallama lan sithik banget yang fa'u manitak mubalaghah. Waqallama yang fa'u sithik banget manfaat. Apa imanun iman. Ma'akhud fil qalbi sartane olone jembere ati. Sartane jembere ati wa su'i akhlaqihi lan olone akhlake qalbi. Amalayanmu kaya ora bisa mundak, ora bisa mundak tumbuh. Apa badrun wiji fi ardin ing dalam bumi sabkhotin kang asin. Sabkhotin kang asin. Jadi ibarat hati yang kotor. Maka ditanami amal soleh pun akan rusak, tidak banyak manfaatnya. Bayang bagi mungko sayuk ya apa ayuko sayen to den kiasake yen to den padake. Apa rajaul abdi pengarep-arepe kawula. Pengharapan seorang hamba. Pengharapan al-maghfirata ing pangapura. Pengharapan akan ampunan Allah dipadakake dikiasake birojai sahibiz zar'i kelawan pengarep-arepe wong kang anduweni gogo, wong kang anduweni sawah. Fakuluman mongko saben-saben wong talaba kang murih mencari mengharap ardon ing bumi thayyibatan kang bagus. Wa alqalan nyelahake sapa wong sapa man fiha ing dalam ardin nyelahake badron ing wiji jayidan kang bagus. Tanahnya yang baik dijadikan biji yang unggul ghairu afnin kang ora rusak wala musawisin ora bubuen summa amaddahu mongkone amrih pitulung sapa wong hu ing badron. Amrih pitulung sapa wong ing badron dibantu bimaklan perkara yahta juga hajat sapa wong ilahi maring mak. Wa huwa tema iku saukul ma'i ngilekake banyu, giring banyu ngilekake banyu ilahi maring badron. Biji tanah biji biyan. Fi awqatihi dalam pira-pira waktune badron. Waktu tepat untuk mengairi air. Semana kok mongko kari-kari ngresiki sapa wong, bersihake sapa wong nakal. Asyauka ing ri tumbuh-tumbuhan duri anil ardi saking bumi wal hasisi lan suket
Wa kullu ma ta'i perkara saben perkara. Wa kullima wa kullama lan saben perkara. Wa kullama lan saben perkara dan semua hal yang yaukan nyegah apa ma. Yang bisa menghambat nabatal badri ing cukule wiji au yufsidu to ngrusakake apa ma hu ing badru apa-apa yang menghambat tumbuhnya biji tersebut atau justru merusak. Semajalasa mungkon nunggu sapa menunggu muntadiron haling ngenteni. Setelah diupayakan dengan benar semua jalasa mongkon nunggu sapa muntadiron haling ngenteni min fadlillahi saking anugerah Allah. Daf as-sawaiki ing katolake pira-pira soikoh bidek wal afati lan pira-pira ponco boyo wal afati pira-pira ponco boyo al-musi dadi kang rusakake. Nanti setelah itu menunggu tinggal berdoa memohon keselamatan tumbuh-tumbuhannya, tanamannya dari mungkin musibah-musibah yang di luar kendalinya. Soalnya itu gambaran dari berdek atau mungkin hal-hal yang merusak. Ila ayatimah atau kemarin itu sudah disempurna. Ila ayatimah atau kemarin itu sudah disempurna apa zar'u gugu atau sawah. Waya blogolan tumeko. Waya blogolan tumeko pozar'u goyatahu ing katoke zar'u. Sampai masa tuanya tanamannya sudah tua. Sumia mongko den sebut. Nah, ini jawabnya dari Fakuluman tolaba ardon ila akhirih. Setiap orang yang mencari tanah yang baik kemudian menanami dengan biji-bijian yang unggul dan seterusnya, sumia kuluman tolaba sumia ikut dan arani sepaman. Orang yang memperkerjakan dirinya untuk tanamannya dengan benar, sumia ikut dan arani sepaman. Sumia ikut dan arani opo intidoruhu. Sumia sebagai kejadian ikut dan in arani apa inti doruhu ngenteni ini man. Dia menunggu hasilnya iku rojaan dan arani rojaan ing aran roja. Jadi nanduri bener, caranya bener, tinggal menunggu apa hasilnya itu nanti pengharapan yang benar. Tapi wa in basala iku lamun nyebar sepaman. Wa in basala menyebar sepaman al-badro ing wiji fi ardin ing dalam bumi tanah solbatin kang atos sabkhotin tur kang asin murtafiatin tur kang dhuwur tidak mudah dialiri air layang sobbu kang ora bisa mili ilaiha maring ardin layang sobbu kang ora bisa mili ilaiha maring ardin apa alma'u banyu karena tingginya walam yastaghil ora ketunggul sapa wong bita'ahudil badri kelawan niti-niti utawa ngopeni merawat biji benih aslan babar pisan sumantadzara mongko kari-kari ngenteni sapa wong tanahnya yang tidak benar posisinya, bijinya tidak urus dengan benar. Kemudian sumantadzara mongko nunggu sapa wong al-hasus ing panen minhu saking badru saking benih tadi biji-bijian. Ya sumia mongko den arani. In basa sumia mongko den arani apa intidaruhu ngentenine wong
penantiannya terhadap hasil pertaniannya, dan arani hamkon ing kumprung wa ghururan lan ketipu la rojaan ora ing aran roja, bukan dinamakan dengan roja. Ini Imam Ghazali dari ya dinalar gitu. Jadi bumi tadi digambarkan sebagai tanah, hati sebagai bumi. Maka ketika hati itu keras, solbel keras, sabhon yang asin, asin itu yang tercampur, hal-hal yang menolak, bisa menolak masuknya sesuatu. Ibarat sama dengan murtafiatin yang tinggi, artinya yang dipenuhi dengan sifat-sifat kesombongan, sifat-sifat terlalu tinggi hatinya. Karena air itu mesti mengalir ke bawah, tidak ada air mengalir ke atas. Maka orang yang alir itu ibarat air, ibarat ilmu, amal ketaatan, maka akan mengaliri kepada bagian yang hati yang tawaduk, hati yang bisa merendahkan dirinya. Ini sama seperti teori apa, menanam biji-bijiannya. Wa in basah, karena memang mungkin hati itu bagian dalam. Jadi sekali lagi kadang-kadang kita tidak banyak bahasanya apa, melihat sepak terjang hati. Ini anggapannya pada karo nafsu tadi yang katakan. Kita punya angan-angan masalahnya pada baik, padahal yang harus dibedakan. Kalau nafsu itu sesuatu yang cenderung kepada kenikmatan ajilah yang seketika, yang pendek, cenderung kepada bersifat jangka pendek. Orang-orang juga katakan, kamu saya beri kamu saya pinjami sawah 10 hektar, misalnya 10 hektar selama 1 tahun. Wes, ya, saya pinjami habis 1 tahun. Tapi kalau kamu mau nunggu 25 tahun lagi, itu malah saya berikan pada kamu 10 hektar, tak kena wes. Orang mau nyilih tak kena. Itu orang cenderung mesti milih sing sowan ngenteni selama tahun. Arab negara paring kok penghasilan, mintanya segera. Ini sama saja, kita itu di dunia kan terbatas. Ya pengennya ya ndang dirasakno. Tapi janji-janji akhirat ya cenderung tidak begitu mempengaruhi. Karena tadi an-nafsu yang dulu ila ghurratiha. Nafsu memandangnya dari sisi gemerlapnya dunia. Wal qalbu yang dulu ila ibratiha. Hati memandang dari ibrah. Sisi apa yang dia bisa diambil sebagai keteladanan. Wa in basalamun gelar atau nyebar sapa al badru ing wiji fi ardin dalam bumi thayyibatin kang bagus. Tanahnya mungkin sudah baik, walakin lama tapi orang banyu kumujud. Lahakat fi ardin tidak disiram, ditanam dan tidak disirami, tidak di hatinya apa? Tapi amal soleh kesat. Wa khadalan tumandang sapa wong. Wa khadalan tumandang sapa wong yen taziru haling ngenteni sapa wong miya
hal amtori ing pira-pira bayudan. Dia hanya menunggu air hujan. Haitsu la taghribu sekiranya orang nglindih atau orang musim kan. Apa al-amtaru pira hujan. Wala tamtani ulan ora kasegah apa hujan. Aidul halimale sumia mongko den arani apa sapa wong sumia mongko den arani apa intizaruhu ngenteni wong. Orang yang menanam tapi nunggu air hujan sementara tidak pada musimnya. Sumia mongko den arani apa intizaruhu ngenteni wong, penungguannya dianggap tamanian ing pengarep-arep. Hayalan harapan sing sifatnya tamanni. La roja'a ora aran roja, bukan suatu pengharapan. Dan pengharapan itu sesuatu yang seakan mendekati pasti, mendekati hal yang kan masih harap-harap. Itu sesuatu yang masih jauh, ya, jenis tamanni. Model maknanya roja, tamanni harap-harap, tapi pengharap-harap yang atau istilahnya apa itu? La'alla syababa ya'udu yauman. La'alla syababa la'alla. Wah, kan mbok menawa wis umur wis tuwa kok ngene meneh wis balapan. Ini la'alla syababa. Pengharap taman nih, pengharapan yang tidak mungkin bisa diharap. Faidan mengkonalikane nalikan mengkono tingkah, maka ketika hal itu yang terjadi ismur roja itu jeneng roja. Ismur roja itu jeneng roja, nama pengharapan itu inama yasduku angin pesene beneri. Bener itu maknanya artinya bisa tepat. Alam tidori mahbubin ing ngetase ngenteni perkara kang den senengi. Menunggu hal yang diharap, yang disukai. Tamah hadat kang dasari. Tamah hadat kang dasari apa jami'u asbabihi sekabe pira-pira sebab-sebabe mahbub. Mahbub nisbat biji-bijian ya panennya. Tama hadat kan dasare apa jami asbabis kabeh berapa sebab-sebab mahbub ad-dakhilati sebab ad-dakhilati kang mlebu tahtiaril abdi dalam sak ngisore ikhtiar atau pemilih abad usahane abad. Jadi yang mendasari penungguannya itu menunggu sesuatu yang diharapkan, yang disenangi, yang didasari dengan sesuatu yang di bawah ikhtiarnya. Ada apa yang bisa mampu bagi kita jalankan. Kecuali yang memang tidak di luar kemampuan manusia. Itu memang dari anugerah Allah. Walam yaqala ora tetap apa ilama. Walam yaqala ora tetap tidak tersisa apa ilama kejaba perkara laisa kang ana apa mah. Apa ilama angin perkara laisa kang ana apa mah iku yadkhulu mlebu apa mah mlebu tahtiarihi dalam sak sore ikhtiare wong. Apa-apa yang mampu bagi manusia untuk mengikhtiari, diupayakan kecuali apa yang di luar kemampuannya. Ya malah ya saya tulutah di luar kemampuannya. Bahwa tema hal itu adalah fadlullahi anugerah Allah Ta'ala. Bisa bil qawati kelawan ngingokake pira-pira perkara kang memutus perkara kang ngentekake wal mufsidati lan perkara kang rusak. Sudah diikhtiari
sesuai dengan kriteria cara menanam yang benar dan sebagainya, tiba-tiba datang misalkan angin puting beliung, angin kencang merusak semua. Itu namanya itu di luar kemampuan manusia. Tinggal kita berdoa atas anugerah Allah. Fal abdu mongko dikawula, maka seorang hamba itu idza basa nalikane gelar atau nalikane nyebar sapa abdu badrul imani ing wiji iman, tanaman berupa iman, wasaqahu lan nyirami sapa abd ing badrul iman, wasaqahu lan nyirami sapa wong ing badrul iman, disirami bima taati kan banyu rupa taat, banyu rupa amal-amal taat. Wa tahara lan bersih sapa wong, mensucikan membersihkan al-qalba ing ati an syauqil akhlaqi saking durine pira-pira akhlak tercela. Arroti ati kang ala, jadi yang menghambat merusak hati adalah bagian-bagian dari al-akhlak al-mazmumah, al-akhlak ar-rati'ah, akhlak-akhlak yang tercela. Setelah hatinya baik ditanami dengan amal-amal baik, tapi tidak kemudian dibersihkan dari akhlak tercela. Wan tadhara lan ngenteni sapa abet, ngenteni min fadlillahi saking anugerah Allah taala tasbitahu ing oleh netepake abet ing netepake Allah, sambil berjalan mengharap pada Allah taala untuk menetapkan keimanan dan amalnya tadi ala zalika ing atase mengkono badrul iman. Dindani ilal mauti maring pati, maring tekane pati. Wa husnul khotimati lan baguse pungkasan. Wa husnul khotimati lan baguse pungkasan al mufid al mufdiyati. Al mufdiyati kang nekake ilal maghfirati maring pangapura. Kana mongko apa intidharuhu, ngenteni ini abet masa tunggunya dia atau menunggunya dia iku rojaan, oleh iku rojaan aran rojak, pengharapan menunggu hasil dari amalnya. Yang semacam itu dianggap sebagai rojaan, pengharapan hakiki yang kang basa hakiki yang sebenarnya. Mahmud dan kang den puji fi nafsi dalam awak dhewe abet. Baisan turkang nangiake menggugah membangkitkan lahu maring abet alal mu'adzabati ing atase netepi wal qiyamilan tegese netepi nindai bi muqtadha asbabil imani kelawan patrapane utawa kelawan katetepane pira-pira sebabe iman. Fi itmami asbabil maghfirati dalam nyempurnake pira-pira sebabe pangapura ilal mauti temeka maring pati. Ora amale apik-apikno. Ojo dirusak dengan sesuatu yang merusak, yang akan menjadi bahasa Nabi menjadi bangkrut. Orang bangkrut itu orang yang beriman, orang yang beramal soleh, tapi mokot syatama hadza wa qadhafa hadza wa sa'a. Dia selama hidupnya beramal soleh, tapi tidak lupa beramal yang buruk, mencaci maki orang, melukai orang, mendolimi orang, macam-macam. Akhirnya kebaikannya diberikan kepada orang yang dizalimi. Wa in qata asake lamun ngendhet sapa wong an badril imani saking wiji rupa iman,
ngendhet ta'ahudahu ing niti-nitine wong utawa niti-niti iman bima taati kelawan banyu taat duwe iman tapi tidak diairi dengan air ketaatan autarokau atau tinggal sapa wong alqalba ing ati membiarkan hatinya mashunan halidin kebai mashunan halidin kebai biroza ilil akhlaqi kelawan piro-piro olone atau asore piro-piro akhlak akhlak ar-rozail sifat mausuf itu baik lan olone itu asore piro-piro akhlak wan hamakanan kasengsem telena sapa wong fi talabi lazati dunya ing dalem golek keenaan dunia. Suman tadoro mongkon ngenteni sapa wong. Ngenteni al-maghfirata ing pangapura. Tiba-tiba dia menunggu ada ampunan Tuhan. Maka fantidoruhu mongko uting ngentenane wong. Penungguannya itu dianggap sebagai hampun. Fantidoruhu iku hamkun aran kumprung wa ghurur lan ghurur kabujuk. Orang yang tertipu. Olah dari sebagainya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam al-ahmaku kang aran ahmak kang aran wong kang kumprung iku man wong adba kang ngenutake sapa man mengikuti sapa man ngetutke nafsahu ing awak dhewe man dinutake hawa ing hawa kekarepane nafsu nafsunya dituruti wong sing nuruti nafsune tapi wa tamanna lan ngarep-ngarep sapa man alallahi ngasi Allah taala aljannata ing swarga uripe nuruti nafsu tapi ngarep-ngarep swarga maka ibarat orang yang ahmak umprongnya rusak akale pokokan dari Allah taala fakhalafa min ba'dihim khalqun adha'us salata wattaba'us syahawati fasawfa yalqawna ghayya fakhalafa mongko ganteni min ba'dihim sa'use Bani Israil sapa khalqun pengganti generasi pengganti adha'u kang padha nyiak-nyiakake sapa khalqun as-salata ing salat wattaba'u lan padha manut ngetutno sapa khalqun asyahawati ing kesenangan fasaufa yaqamu fasaufa yaqauna mongko bakal ketemu sapa ngono khalqun ketemu hoyan ing sasar kesesatan waqala Allah taala wa khalaqa min ba'dihim khalqun warisul kitaba ya'khuduna 'ala hadzal adna wa yakununa sayughfaru lana bahwa monggo ganteni mimbatin saking sause kaum sapa sing ganteni khalfun pengganti akibun pengganti generasi pengganti waris kang padha marisi sapa khalfun alkitab ing kitab ya khuduna hale padha ngalap sapa khalfun ngalap arado hadzal adna ing bondone iki dunya adnaki nggon kang ndek kang ino kang cedhak iki bondo dunya karo arado hadzal adna ing bondo materine bondo niki dunya generasi yang kedunian wa yaquluna lan padha ngucap sapa khalqun tapi mereka berani mengatakan sayu baru bakal dingapura sapa lana kita wadamaran modo mencela Allah subhanahu wa ta'ala sahibal bustani ing wong kang anduweni kebun sahibal bustani wong kang anduweni kebun iddakhala nalikane mlebu sapa sahib mlebu jannatahu ing kebune sahib waqala pengucap sapa sahib
ma'adunnu antabida hadi abada. Ma'adunnu ora nyono ingsun. Ma'adunnu ora nyono ingsun antabida ing yen dadi rusak apa hadihi iki kebon abadan selawase. Saya kira kebunku ini tidak akan rusak selamanya. Gambarkan Allah yang kebun kurmanya yang subur, di sela-selanya ada tanaman-tanaman pendampingnya dengan aliran air yang baik. Tapi dia mengatakan, saya kira tidak akan rusak selamanya. Wa ma'dzunuran orangnya ingsun as-sa'ata ingsun ora nyono as-sa'ata ing dina kiamat kok imat ingsun nyono kok imatan ingkang jumeneng. Nah, aku kira kiamat juga tidak akan terjadi. Wala in yang nyekti lamun den balake angsun. Andaikan pun kami dikembalikan wala in lamun den balake ingsun ila rabbi maring pangeran ingsun. La ajidanna mongko yen lamun temen sapa ingsun. La ajidanna mongko nemu temen sapa ingsun khairan ing kebagusan ing perkara kang luwih bagus min hati nimbang jannah. Hadihi kebunnya ini. Mungkolaba ingsun nemu perkara kang lebih bagus mungkolaban ing nggon bali. Faizal mongko nalikane mengkono. Ketika hal itu ada ketika halnya seperti itu faizalnya. Ketika halnya seperti itu al-abdu utai kawula al-mustahidu kang nemen-nemene fit ta'ati dalam taat al-mustanibu tur kang ngeduwi lil ma'asi maring maksiat hakikun iku nyoto apa ayan tadzira yen to hakikun iku nyoto ayan tadzira ing yen to ngenteni sapa abet ngenteni min fadlillahi saking anugerah Allah tamaman nikmati ing sempurna nikmat. Orang yang sungguh-sungguh taatnya dan menjauhi kemaksiatan maka dia benar di dalam penungguannya terhadap nikmat Allah atas dasar anugerah Allah. Mama tamamun nikmati lan ora ana sempurna nikmat iku illa bidukhulil jannati kejaba kelawan mlebu swarga. Akhirnya ya, batas akhirnya kenikmatan di surga. Ini tingkatnya dengan bekan. Yono kalane jero swarga tapi tingkatan surga. Wa amal ma'asi anapun ta perkara kemaksiatan. Iku faida tabah. Iku faida tabah mengenai kene tobat sapa wong bali sapa wong tobat tadaro kalan nyusuli sapa wong. Nyusuli jami ama ing sekafe perkara. Jami ama ing sekafe perkara paroto kang pepeko. Leluwian paroto. Tafrid leluwian sapa wong minhu saking minhu saking mengkono saking ma paroto kang leluwian sapa wong minhu saking ma bayane min taksirin saking ngepapeko mate taksir min taksirin bayane ma min taksirin papeko ada peko itu tindakan amalnya sembrono fahakikun mongko amal mahasi iku fahakikun mongko nyoto apa bi ayar jua fahakikun mongko nyoto apa bi ayar jua kan yen to ngarep-arep sapa wong ngarep-arep qabulat taubati ing den tombone tobat. Artinya ketika kemaksiatan kemudian ditobati dan disusuli dengan yang baik maka itu pun nyata bahwa artinya pengharapan terhadap diterimanya tobat adalah jelas.
baik, caranya benar, hakikon. Wa inna maroja'u ana mestine utawi roja. Wa inna maroja'u lan ana mestine utawi roja iku ba'da ta'kidil asbabi sause ngungkuhake utawa nguatake beberapa sebab. Pengharapan adalah harus dibarengi dengan sebab-sebab yang benar. Walidzalika, karena sesuatu takdir itu sebab itu juga bagian dari ketentuan dari Allah. Walidzalika lan karo arep mengkono takkidul asbab dibarengi dengan sebab-sebab yang nyata. Qala Allah Ta'ala innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatullah. Innal ladzina satamna akeh amanu kang padha iman sapa ladzina wal ladzina akeh hajaru kang padha hijrah. Ai amanah Allah anhu, hijrah meninggalkan dari hal-hal yang dilarang Allah. Wajahadulan pada jihad fisabilillah dalam jalan Allah, dalam taat Allah. Ulaika utai mengkono ladina orang-orang beriman berhijrah dan jihad fisabilillah iku utai mengkono ladina iku yarjuna padha ngarep-ngarep sapa ngarep-ngarep rahmatallahi ing rahmat Allah. Orang-orang tersebut orang-orang yang dianggap sebagai rojak, selalu berharap akan rahmat Allah. Ma'nahu te maknane iki jauh iku qalu iku ulaika te mungkono lazina. Mereka itulah yastahiquna iku padha ngehaki sapa ulaik. Ulaika te mungkono lazina iku yastahiquna padha ngehaki sapa ulaik berhak. Ngehaki ayar 2 ing yen to ayat 2 ingin to ngarep-ngarep sapa mengkono ulaik. Ayat 2 ingin ngarep-ngarep sapa mengkono ulaik, ngarep-ngarep rahmatullahi ing rahmati Allah Ta'ala. Wa qala Allah Ta'ala innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum innal ladzina yatluna kama maca sapa ladina kitab Allah ing kitab Allah aqamu lam padha jumenengi sapa man sapa ladina nindake jumenengi salat anfaqu lam padha nginfakake sapa ladina mimma saking perkara rezeknahum kang paring rezeki hum sapa kita hum ing ladina oleh infak sirul halit ing kasir sing tengah nyamar wa alaniyatan lan terang-terangan ngedeng innal ladina iku yarjuna Yarjuna padha ngarep-ngarep orang-orang macam itu termasuk orang yarjuna iku padha ngarep-ngarep sapa ladina tijaratan ing dagangan lan taburo kang ora rugi yang tidak merugi. Itulah orang-orang yang termasuk mengharap perdagangan yang tidak rugi. Dagang amal. Fama manapun te wong yen hamiku kang kasengsem sapa wong tertelena kuwi main dalam perkara yakrahu kang sengit ing ma Allah sapa Allah taala wala yadzumulan ora modo-modo sapa wong tidak mau mencela nafsu ing awak dhewe man alaihi ma yakrahu ada tidak mau menyalahkan dirinya, tidak mau mentobati dirinya, wala ya'zimul ora nejo sapa wong ala tobatin tobat. Wala ya'zimul ora nejo sapa man ala tobatin tobat waruju lan bali ya farju mongko tawi. Faraja'uhu mongko roja pengarep-arepe man iku hamkun aran kumprung. Karojai man kaya dene pengarepate wong basakan nyebar sapa man al-badr ing wiji fi ardin ing dalam bumi tanah sabkhatin kang asin wa azamalan sapa wong dan dibarengi wa azamalan sapa ala Allah ya ta'ahadahu ing atase yen to orang ngopeni ora niti-niti ora ngopeni sapa wong ing badru yen ora ngopeni sapa ing badhe pisak yen kan nyirami wala tangqiyaten lan ora ngresiki jangir wala Yahya bin Mu'atman min a'dhamil ightirari indi min a'dhamil ightirari saking luwih agung-agung kebujuk ketertipuan yang
paling agung indi munggo ingsun iku atamati wong kang tamaret wong kang dlurung diurung ya langsung tadi itu terjebak dalam fidzunubin dalam pira-pira dosa ala rojail afwi ing atase ngarep-ngarep pengapura orang yang terjebak dalam dosa dan terlena dalam dosa tapi mengharap ampunan min ghairi nadamatin saking tanpa ngetuni tanpa penyesalan amal buruknya wa tawaqqa'an ngarep-ngarep sapa mengkono si wong tamati al-qurba ing cepak minallah saking Allah taala bi ghairi taatin kan tanpa taat wa tadzara lan nunggu sapa wong nunggu zar al jannati ing tanduran swarga dianggap sebagai pengharapan yang kosong nunggu tak zar al jannati ing tanduran swarga bibadri nari kelawan nandur biji neraka jadi tandur biji neraka ngarep-ngarep hasil tanduran swarga watola balan murih sapa wong dianggap sebagai orang yang mencari darul mutiina ing omahe pira-pira wong kang taat panggonan to omahe wong kang taat oleh golek bil maasi kelawan cara pira-pira maksiat kelawanan wantidharul jazai lan dianggap ngenteni piwales menunggu pembalasan bi ghairi amalin kan tanpa amal wa tamanni lan dianggap ngarep-arep alallahi Allah taala azza wa jalla ma'al ifrati sartane ngriwati wates tarjun najat awalam tasuk masalika inna safina ta'ala tajri alal yabisi tarjun ngarep-ngarep sira an najat ing selamat walam tasruk hale orang ngambah sira masalika ing perpronggon ngambahi najat kamu mengharapkan keselamatan tapi kamu tidak menempuh jalan keselamatan inna safinata kana sak temene prau iku la tajri ora bakal bisa mlaku apa safinah alal yabisi ing atase panggonan kang garing prau suruh tidak berjalan di tempat yang kering faizan mongko nalikane mengkono kaya mengkono faizan nalikane mengkono dawuh Yahya bin Mu'ad halur rijali te tingkai pira-pira wong lanang yurisu kang nekake hal nekake tulal mujahadati ing dawane to suwene mujahadah nemen-nemeni bil a'mali Kalau dauhan rijal itu tinggal berwalanan iku yurisu ini pada rijalnya ini. Halo rijal itu tingkai rijal. Rijal orang bukan laki-laki makna secara umum, tapi wong sing cara orang-orang yang ahli ibadah. Berikan dalam rijal Allah ahli sunnah bi adillah kan rijal orang-orang yang kuat di dalam amal kebaikannya. Jadi orang menjamak saka rajulun tapi rijal dimaksudin orang-orang pilihan. Kalau rijal itu tinggal beberapa rijal iku yurisu nekake apa hal tulal mujahadati ing cuwene mujahadah nemen-nemeni bil a'mali kan beramal. Wal muadzabatalan netepi alat taatihim bertaat kaifa mataqallabat
Ayo pamahane kaya apa taqallabat mulak-malik opal ahwalu pira tingkah. Setiap saat, setiap keadaan apapun selalu didasari dengan taat. Sikap seorang rijal. Min asarihi lan iku saking labet-labet itu lul mujahadah. Pengaruh dampak positifnya dari tulul mujahadah iku at-taladdu utawi ngrasa enak. Merasakan nyaman ladzat bidawamil iqbali kelawan langgenge madhep alallahi ngatasi Allah taala. Jadi hal-hal yang menuju ketaatan, hal-hal yang menuju kebaikan akhirnya dapat dirasakan suatu tindakan kenikmatan, bukan suatu hal yang menyusahkan. Nah, gimana kita ini ukurannya itu. Maka ada sebagian ulama menyebutkan mengukur awakmu apike gampang nalika sholat. Sholat sebagai standar. Kalau sholat itu kita kalau sudah merasa nyaman menjalankan sholat, menghadapi sholatnya nyaman, melaksanakannya juga nyaman, itu berarti yang lain juga akan terbawa macam itu. Taladud bidawal mimbar. Wa tana'umulan ngrasa nikmat bimunajatihi lan munajat ing Allah. Munajat bisik-bisik. Ibarat sholat itu kita kan munajat, matur. Wa talatufi lan ngalusi fit tamalluqi dalam asia-asian tahabbub tamalluq lahu mari Allah taala. Kemudian diperhalus kita dapat merasakan kenyamanan ibadah, diperhalus bahasanya dengan akhlak ibadah. Banyak orang-orang para aulia itu, orang-orang kasih Allah itu adalah orang-orang yang pandai di dalam apa ya? Yang tadi semacam ini. Pandai di dalam akhlak terhadap Allah Ta'ala, menerapkan akhlak terhadap Allah Ta'ala. Fa'inna hadir akhwala, dimulai yang terkecil. Saya Imam Ghazali saja dalam bab-bab ikhya-nya saja yang terkenal itu, mulai saka tangi turu, mulai mlebu WC, mulai kita mau makan dan sebagainya, itu akhlak-akhlak itu harus dilatih, sehingga itu merupakan karena tuntunan Nabi itu ya akhlak yang paling benar yang dalam kita bertaat kepada Allah Ta'ala. Fa'inna hadil akhwala mengkosak temen iki berapa tingkah labudha iku ora kena ora apa wa antadharo apa wa antadharo yen to pertelo apa hadil akhwal ala kulli man ingin tasih saben-saben wong yarju kang ngarep-ngarep sapa man. Ahwal itu harus jelas bagi orang yang mengharap ngarep-ngarep malikan ing raja minal muluki saking pira-pira raja aw syahsan utawa ing awa-awaan minal ashkhasi saking pira-pira awa-awaan. Jadi harus dibarengi dengan akhlak. Ibarat ngadep raja ya kudu nganggo tata krama, cara-cara protokol. Pakai pemenghalai kaya pola yang daru ora pertelo. Pakai pemenghalai kaya pola yang daru ora pertelo apa zalika mungkin hadir akhwal fi haqillahi dalam hak Allah Ta'ala. Apalagi dengan Allah Ta'ala. Bagaimana tidak kita memperjelas adab kita. Ba'ingkana mengkolamun apa zalik. Ba'ingkana mengkolamun apa zalik ketika kita tidak menggunakan akhlak kita di dalam bermunajat pada Allah Ta'ala la yadharu Paingkana mengkolamun apa zalik la yadharu la pertela apa zalik tidak nampak atau tidak dibarengi dengan akhlak yufal yastadilla mongko becik amriyo dalil amriyo petunjuk sapa wong bi kelawan la yadharu ala khirmani ngatasi kaling-kalingan terhalang
nek ora dibarengi wis itu alamat tanda-tanda ngalap dalil tanda-tanda kita akan terhalang an maqamir rojai saking maqam roja saking posisi roja pengharapan. Ini cara madhep Allah kok ora menggunakan tata cara yang benar sesuai aturannya ya sebagai tanda-tanda bahwa pengharapan kita akan ampunan Allah, akan pahala Allah ya merupakan al-akhir terhalang. Wa nuzuli lan tumurun mudun ila hadidil ghururi fi hadidil ghururi dalam inone pembujuk kehinaan ketertipuan wa tamanilan pengharap-harap bayanu hakikatul khabur.